ngoang ngowo anggere dino ya piye iki. Yen eta ora mergawe, uripku lho koyo watu tak cemplung ning jero kali. Wis ora ono harapane. Bundas. Yo, dadi wong aja ngono. Sing semangat. Udah sih apa? Cana mau juntang gelantung udah pengen sukses. Wah, wah. Artisnya macam blur deh. Yeni Inka. Apa? Yeni Inka. Yeni Inka cover. Ayo rap jai. Ayo rena. Bang Anggur. Ayo. Buat penyanyi Ayu, sema punya mah. Ayu tenan ora, Jo. Nyanyi ning kene. Apa aku salah ini sing iki? Ayo ayo ya. Wes tenan ora. Sedang wong apa mau? Tenan iki sopo ra? Rewel kan. Perasaan kurang enak belas nih. Bob, cek. Bane bocor kali, Cok. Alah, bane bocor tenan. Dios. Oh, tuh. Wis piye bane bocor? Apa seneng yo? Alah. Kuwe sak semare yo, Sek. Aku mau aku temari. Aku rung adus. Wong telu, motor cilik ku wong telu. Masyaallah, ngene tak blas. Ya, terus iya. nelponnya gue tukang tambah ban online. Ya wis lah ayo, daripada orang nonton dangdut dijue. Gampang kok. Gampang wis ayo. Aku iso nge opo, gue bayar nge opo ayo. Tenang aja, Cok. Tak pesenot tambal ban online. Mana ono? Ono. Halo. Mas, di sore ini ra, Mas? Nambal ban. Sherlock ya, Pak. Iya, aku tak Sherlock. Oke. Besok ngomongin yang menteri Astra pinggir jalan dulu. Siap. Tak SMS saya ya? Iya. Iki lokasi cah ganteng telu, gua Astra. Oh. Mas, yang pesan tabel baru lah ya, Mas? Betul, iya, Mas. Oh, alah, nambal ban kok. Wong ganteng-ganteng ini kok nambal ban ya, Mas? Yo ora iso. Ayo, Mas ya. Sing tenanan to nambal. Motor elek ngene iso bocor. Yo ora apa-apa, Mas. Ngono lah ngentekno rondo, Mas. Bocore. Wes dadi tambal kok. Tukang tambal ban ra nggo tambalan nang nggo apa curiga aku. Risik dari menang kowe. Oh, iki. Waduh, kleru. Gue nambil sedino ya. Nambil sedino ya. Oke sih. Dan oke Mas ya. Risik dari menang gue. Mas, wis Mas. Wis. Mas, engko iki aku mbayare nganggo opo ya? Wis lah. Oke, oke. Di tenan lho. Iya, wis. Deal, suwun lho. Ano? 1000. Oke, sip. Tenan. Opo ya? Halo, Mas. Halo, Mas. Oh, wis tak bayar nganggo opo, oke? Oke, 1000 kan? Sip. Lho. Lah iki kok tambalane ngene iki? Mas tepi ya lho. Yo. Jenengan wis tak tambal. Aku nambal ban, tukang tambal ban. Ora iso masuk. Ki bodo amat mung tak tambal. Weh. Wedes.
Masa dia di plus, cok? Ayo, bodoh bayar 1,000. Oh iya, jancok, bodohnya tukang tambal ban. Terus bayar 1,000, opo kontek. Bajingan. Cek, enak mana gak lah? Tonton sih. Iya, tambal ban picek dengan sekadung. Nah, tambal merah gak ditumpah. Numpah, selak melakukan. Masih, masih. Duh, numpak aku. Bajingan orang mau kesel. Numpak yuk. Aku kesel kok. Jangan krek. Hancur. Bergerak tukang tambal ban matanya picek. Kesel saya. Bajingan. Aku karo nonton rondo telu kok abot kowe, cok. Duh. Iya re, kau nonton ya, mau mas tempi ya re. Ngorong aku. Mah, tonton. Halo, warung. Bisa ya, warung sih, warung sih. Mah, pokoknya dua rau, tonton. Kesel, cok. Bajingan, wi. Duh. Mana karena aku pora re. Bayari tapi gua kopi nih. Jo, bayari. Yo wes, ayo. Yo. Eh, ya, ini kono ayo kok. Bajingan kita gua. Bayari tenan lu, cok. Yo, pikir oleh. Wah, kesel banget aku, wis. Bodoh amat lah. Duh. Don pora re. Wah iya sih tegang-gangannya. Wah kayak embung gue apa deh. Duh, Sultan bebas, kasih bayar siapa boy. Wah iya wes, las. Kombenan nih lo. Aku lo wes mek lah apa mbok. Gue semuanya kayak kabeh mbok kondol. Gak kurang. Harus bumbu atus tau bumbu. Cari gue orang Cina atus ya. Coba, balik dong. Ini dia kuasa yang tak kon bayari. Main jajan-jajan aja. Jancuk, buru-buru tukang tambal ban bajingan. Malah ya. Loro aku. Eh, nasi pe motor gue nih. Nopo enten ngono kuwi. Tambal ban lekok yo ngono kuwi. Jadi dikira kena peso to apa ban iki. Lah iya. Madali tambal di plus. Yono. Masalahe dicokot prawan kuwi ya. Raimu penak cok kaya nengkrang ning dhuwur montol. Duh. Aku kesel nek aku adoh embo ngono mau. Karo gendong rondo telu kok abot nonton bias-bias loro. Kowe tak mangan. Ora enak ta. Sepine ngene bakulen ana ndine yo. Celok ana ndi? Dek. Mas. Sapa iki? Ayo bae. Dek. Celok nih, Tri. Masuk. Celok sih. Lek. Lek. Coba celok nih. Mas. Bayar, Mas, bayar. Siapa sih? Oh. Oh, pada baru-baru berisi kayak pedus, tacu. Emang aku danco apa? Ana apa meneh? Wis rasido. Baru-baru dus. Sing apa jenenge sing kena nambal ban kok. Wah, apa ban di ate lho ya sih yo. Ah, iki kerja duwe cedet. Ya sampe. Ya nah iki kan tua kok. Sing ngono kon ijian dhe. Ayo wis tinggal wae kan kok ayo. Adalah dengan cal Yeni Inka. Ayo menang wayar selip bayak. Kemudian. Pak kole sekarat. Ora iso cuk. Abote bocok. Asu. Pak kole sekarat iki. Bajingan dirantuk. Arep endi we? Makane bayar. Kabur.